Kita mau menerbangkan layang-layang kelelawar lur. Seyo joyolas. Bayar arek iki lur. Wis nem dhewe iki. Pak RT berarti iki lur. Sampai Pak RT ngamuk-ngamuk lur. RT ngamuk-ngamuk, kok musuhnya roh gak sedoneh bos? Gak apa-apa wes. Itu yang wes. Musuhnya RT aja itu. Kok kene aku Pak yo. Rencananya mungkin persiapan buat dokter. Limit dot. Limiter lur. Ya iki lengane frindo adi ya iki lur bendot. Onre. Bendot ana. Sopo ben jajan wani ape iki? Mulai lawar lur. Gedhe kok lah. Padahal kuwi gedhe.
tenang, abote abot lupa lah karep iki. Nang ngene yo yen. RK iki lur, Raja Koto. Jadi gempar. Walah. Benar banget sama ada karet. Angel, angel. Angel iki, ngene iki. Siu ngamuk lur, siu ngamuk lur. Mudah-mudahan Mas Ardi bisa menjinakkan siu lur. Awas, siu dapat angin lur. Siu ngamuk lur, ngelak re, ngelak. Karena semuanya bareng lur, anginnya nipis lur. Gimana Mas Ardi bisa menjinakkan enggak ini? Alhamdulillah kayaknya dia lulut sekali. Ya, sukses 100.